Loh, nyawang aku sing kepiye, Dik? Cepet. Menyak. Nyawang aku teh sepet iki lho. Cepet ta? Kok iso sepet? Iki kan karo aku gandeng aku. Yo ora iso to, Dik, Dik. Lho kok ora iso? Yo iso gandeng aku ah. Kusik berapa mo? Oh, kowe karo aku sing gandeng aku. Wong kowe kaya pedet anyang-anyangan. Pedet anyang-anyangan. Aku. Ora pantes. Kok ora pantes? Sopo? Sembara. Sembara. Wah, sembara tek kowe. Lah kowe sembara terus aku sopo? Tuman to. Sopo, Dik? Sumanto. Aku Sumanto. Yo. Dagane ngrokoti wong iku. Yo. Le. Bengi iki gumun aku. Lho, gumun. Kowe ora ngerti to? Bengi iki kabeh bocah kabeh. Sing tuwa tek aku dhewe. Yo, kowe kelas 6 ra munggah. Hah? Kelas 6 ra munggah. Ajeng aku kelas 6 ra munggah kok. Disenengi gurune. Ora. Ora perkara disenengi gurune. Lha ora juga terus. Banyune gurune tak ombe kok. Kan ajar nek. Kowe ora percaya? Nggih. Yagane cilik. Cilik. Sindene cilik. Cuwili. Wengine hae mlaku. Ya? Iya. Pemaine ya cilik. Cilik. Sing cilik dhewe ya ana. Apa? Aku ngono. Nek ora cilik. Lah piye? Palah. Kowe mau bar kondi? Lho, ngerti aku. Lah iya. Lunga. Lunga nang ndi? Cari pengalaman. Alah, alah. Kaya iso-iso kowe iki pengalaman. Kowe iki tau sekolah apa piye? Lho enak e. Aku iki lho. Ha. Entek 6. Entek 6 aku. Lho iki sekolah entek 6 iku raya apa piye? Maksudnya munggah. Oh, munggah nanti kelas 6. Nah. Kowe umomo tak tekoni no iso apa ora? Aku. Iya. Lili. Iya. Lili. Kowe tekan aku. Ya nek kowe tak tekan iki sapa ora? Kowe tekan aku. Iya. Lili. Kowe tekan aku. Iya. Iya. Tekan aku lili. Kowe iki kan iso apa ora? Iso. Kowe tau sekolah? Yo tau. Nah, saiki tak takoni nggon tanggal. Lek saiki tanggal 21 April iki opo? Iki Kartini. Ana iso opo? Ana iso. 21 April mau opo? Iki Kartini. Lek 17 Agustus. 17 Agustus. Ha. Halo. Ya pengen mau takon sing kenceng kok iso. Santai-santai. Santai. 17 Agustus. 17 Agustus. Ya. Hari. Ha. Pendirian kemerdekaan. Ah, kemerdekaan. Kok mari aku kan ambo piye? Mari itu sih. Nek. Kan ambo piye? No, nek 17 Agustus mau apa? Hah? 17 Agustus. Hari pendirian kemerdekaan. Aku aja buare ambo piye? Hah? Lho kok iki salah dibenerno kok iso? Masih salah. Oh, salah. Aku nanti 17 Agustus. Nah, lek 5 Oktober. Hari Sabtu. Oh, lek Jumat Kliwon. Lek ke morot kamu. Lagi yang nesunan, kamu ikut jenenge. Mau ditekoni apa-apa, kok iso nanti jeblaknya morot waku ini loh. Iya, ini apa, lek kan Jumat Kliwon. Lek pekara mau naik aku ya iso. Bisa, Pak. Kecil lah. Singkatan iso apa? Lho. Kowe iki jak apa? Singkatan iso apa? Lho, iso. Singkatan iso apa? Iso ta. Tau untal kowe engko malah. Aku tak takon. Hardiknas. Gobloke. Hardiknas ora ngerti. Hari Pendidikan Nasional. Hardiknas. Hari Kebangkitan Nasional. Hardiknas. Ora enak, Mas. Yo enak. Lah Dignas karo iku mau yo ana. Oh, Hari Dignas. Ora ana. Ono. Lah Hari Dignas mau apa? Hari Kecepet Nasional.
lagi iki aku ketemu nanti ono hari kecepet nasional. Mama. Ono. Jumat pray. Nah. Sabtu Minggu Minggu pray. Lalu era mlebu. Kecepet. Cepet iku jenenge. Ajeng kowe ora tau mlebu terus ya. Eh, kowe jare sida ngejak aku tanggapan. Wis sida. Acarane kae sida. Sida. Oh, latihan sik iki. Latihan. Yo. Ora sida iku. Kowe sing dadi apa? Aku. Sik, tak jumokne alate. Lo ma. Lo tanggapan jaranan iki lo, sida apa ora? Sida, sida. Nah. Ayo numpak. Iki tau weruh jaran apa ora? Tau ah. Jaran iku ditiyo iki sirah nang arep lho apa? Sirah nang mburi. Walek. Iki mas sirah nang mburi. Walek. Ora ngerti aku. Coba lek. Nah. Kene. Jalan wedok iki. Loh. Eh, kok titen nek jalan wedok? Ku titen ah. Nanti titene. Rupane persis bojomu. Tempelan setan kene. Nyun sewu, Mbak. Iya, iya, iya. Jenengan sinten, Mbak? Aku Parijah. Ana setan apa Parijah? Sampean sinten, Mbak? Sing nunggu kene aku. Oh, jenengan ndak masuk nggih, Mbak? Endra mesake. Ngombe. Kelak, Mbak. Jalan kepang yo ngombe ning ngene iki. Pasun nggih Mbak nggih, mesake ndrang. Mesake ndrang nggih Mbak. Aja mbok tabuhi terus, Mas. Bali kan, Mbak? Susu. Napa? Jalu susu. Setan kok jalu susu. Mbak,
tenan-tenan bae, tane bubuk pripun? Enggak. Susune mbokmu ae. Susu bubuk nggih mbah niki. Tak pripun, Mbah? Susu. Setane jan. Iki Mbah. Susu. Lho ngombe susu kok setane malah ilang. Aku sudah di jaran. Jarane di aku. Iki wae. Iki wae piye? Ojo, iki ae. Wong karas to Prabu Cahya jarane cilik. Ayo. Aduh. Mau ke mana nanti? Ya, sana nanti. Saya tak lupa nih, saya. Nanti. Gue biar di sana.